Simpah martu pengrawit ya, Reng. Iya. Wah. Pak Petruk ing panggung. Kula nyuwun jula-juli, Pak. Waduh. Menika kagem kepala TBS Bapak Jarwo. Wah, saking Pak Wahyu. Oh nggih. Jula-juli. Ayo Cak bikin. Iya. Jula-juli. Nung. Ya. Monggo. Iya. Tuku kebo ning pasar ayu, kebo dituntun ning dalan nelek. Wong ning Solo gak kurang arek wedok ayu, lah kok koncoku golek sing nuk Trenggalek. Iku ngono lak guyonane Wak Gus. Elek diken elek mati yo. Kenapa masuk sampe malah serik? Wong ki Gojek kok, iku lek gojekane. Ayo Gojek yo liyane kuwi. Oh ya. Muga-muga protol untune. Iya. Tuku gaplek dijojo alun-ajan Trenggalek, bocahe ayu. Jos. Eman-eman nanggura sing enak dipangan. Sugeng enjing para pami hersa pinaraka ingkang sakeja. Hamirsani pagelaran kita ringgit wacucal sedalu natas Gantos Mbak Rosyati. Gantos Putri. Gantos Mas Bikin. Sampun dados tata lancara lepat nyuwun pangapura lak pangap sama langkung prayogi apari
ketek reng monggo kritik Kong ayo saha pemanggih ingkang sakeca monggo Mbak Darsini monggo Mbak Darsini iya Sambang deh irimo ingat yen ora seneng kantos Mbak Pahmiatin ya kaya ngene cah rasane tempe kaya ketan dibumbu rawon kaya ngene lho paman wong nyambut gawe kaya wayang kinawe lakon mandek kersane ngalah ya iya nggih terima kasih wis diaturake jula-juli disuwuk karo Kiai Danyang iya kowe nyenggol keprak mau dikira mandek lha nggih pun keprakan kok dikira mandek iya kok kene tengen Truk iya nggih ya kono ya mikir Prabu Brahirama Mas Petro ya mikir iki jeda tak rampungke apa ora do ragu kabeh tasih wonten pamundutan saking Pak Sayaka Gondo Saputra menika monitor wonten dalem waduh nyuwun kentunan Mester Mendem kalian Arto lho kowe Pak Deyaka ki mukal-mukal nggih nggih Pak De kali Bude monggo kula caosi mumpung sing duwe Mester Mendem teng mriki nggih wah Mester Mendem pundutane Pak Sayaka monggo ndak pun titik wah pipis kok 2 jam iki nguyuhke apa ngabsen parkir monggo punaturaken Mas panjenengan ingkang badhe nggih nyekar nggih Mas Dikin iki sing munut Pak Deyaka lho iki monggo nyuwun pelokipun barang wis ngono wis ditinting jen njaluk kuping bosok kuwi Truk wis ditinting wis mau kok isih njaluk membiat mayon eman ya Mbak Wiwit jumeneng Mbak ngancani Mas Dikin niku ndak adem kene mah aduh mah ini jenenge gimah ya monggo gendeng belambiangan nyerambyai Nusantara Kulon tulung agung Trenggalek tak baca raimu iki lambene wis bacot rusak ndelalah wis pisan iki pikiran karo kowe sesuk serat tak jak neh alah aku ya ora tau ngejak kowe iya lar lan kidul alas angkur kang keliyat
iki sing layangan terakhir layange. Nggih, monggo. Ha ho ha, ha ho ha. Bocah ki ngelak. Iya. Aku bar kombekonang. Bar kombekonang golek apa to, Mas? Ciu. Lah kan aku wis bola-bali ngomong, mbok ya dipikiri anake kan nang omah. Aja ming mendam-mendem wae. Mboke ra patek cetha. Lah kok iso mboke ra patek cetha piye to, Mas? Aku ki mendem ki wong loro. Lho, ning sing ngentekke aku terus sing sitok ora tanggung jawab. Isone gur urunan tok. Sapa, Mas? Janjinya ndak aku tenono. Wis seneng cempolo tak cepakke. Pak sawate yang raine dikin bakal iki. Ora tak gagas, penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Aja munamuni nuturi kaya kiai. Ditoke wae yen klenger wis dlocar dhewe. Cukup ke lelakonku pancene bener kandhamu merga mendem ngrusak awakku Yen wis mari kanca-kanca pamiti syukur bagi mendem gedhe tinggal selamat tinggal kancaku leren nondugal dongakno kuat mendem kuwe ora kumat aja deleke bendang mati itu. Bendang brodol lusise. Aku arep tekok. Tekok apa, Mas? Oh, wis enek wong lanang gantine. Aku mbiyen tau wis janji to. Piye? Aku ora arep golek bojo, trauma, ngerti ora? Piye lek kowe tak entukke mangun. Mangan tringingu brengas. Ae kayak gagah ngentutan kayak. Ora tak gagas, penting sesuk tuku beras.
ora tak anggap penting anak bojo wareg aja munamuni nuturi kaya kiai ati toke wae yen klenger wis cara dhewe cekak atimu wis tak cukup lelakonku pancene bener kandhamu merga mendem rusak awakku selamat tinggal kancaku leren nondugal dongakno kuat mendem kuwe ora kuman 1 2 3 4 wis alhamdulillah wah nggih nedha nrimo nggih Mas Dikin panjenengan sampun kepareng gayengaken dalu menika. Amin Pak D. Nggih Gusti paring piwales ingkang sak kathah-kathahipun. Amin alhamdulillah. Nggih. Puji kula mugi enggal balen kalian Mbak Wiwit nggih Mas Dikin. Amin. Amin. Ayo nutuk lakon reng monggo ayo. Manguning tias mung winanguning manung sunging nala mung osik kewa Neng karang kadem peledang Lurah Semarang sapranaane mulat kebon Tegalan aren-aren sami ngundhuh tarupala suku sinden sesenggonan saring joget genti Nala Garing Petruk Bagong kula mo kula Pak dawuh mo iki ana dayah wujud wanara
Wulune Kresna nggih. Wah nggih. Wis tau tumon Gong, lagi iki aku ya rada apal Wanara Pancawati ning sing ireng ya lagi roh iki aku, Truk. Ha iya. Kita lenjanges. Mengko to Kisanak. Padha slamet tekan wong ning wis mangku kene Kisanak. Nur inggih Kiai, lulus raharja sowan kula. Boten manggis alangan setunggal menapa. Sawangsulipun sembah kula mugi katur paduka Kiai Semar. Iya, Kisanak wis tak tampa sembahmu. Aja kok sengguh aku mitambuh. Jinarakan aku durung taweruh, ora neh yen aku durung wanuh. Mara matura, siraku wanara saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu Kisanak? Nun inggih, kepareng kula nderek tepang Kiai. Kula saking Kayiwangan Puspawedhar, abdinipun Pukulun Bathara Daneswara. Dening Kang Sudi Mestani, nami kula punika Kampi Permuja Kiai. Jenengmu Kiai Permuja. Kula nokno nyinggih. Banjur duwe perlu apa dene sira teka ingkang gemblong kene Permuja? Kepareng munjuk atur Kiai. Dening Pukulun Bathara Narada tuwin Pukulun Bathara Daneswara. Kula kadhawan ngudi wangsulipun swarga kula ingkang menika sinebat Kembang Dewarna. Samangkidipun jarah rayah dening Prabu Rahwana. Namung lampahipun kula kedah swita sinten Prabu Rama langkung rumiyin. Kula sampun sowan Sang Prabu Rama ing Pancawati. Kejawi kula matur badhe swita ugi ngaturaken bilih Sekar Dewarna wekdal menika jinarah dening Prabu Rahwana. Ing wusana sinten Pancawati paring karampungan, Sang Prabu Rama kedugi nampi paswitan kula. Waton kula saged ngrebat wangsul Sekar Dewarna saking Prabu Rahwana. Duh Kiai Semar, jumbuh kaliyan dawuhipun Pukulun Narada, menawi kula kapetengan kadhawan pasrah dhumateng Paduka Sang Pambong Agung. Ing mangke peteng jagat kula jalaran daring Semar pundi peneng garing ngalengka Kiai. Inggih menika sawetahipun kula pejah gesang pasrah dhumateng Paduka Kiai kanthi atur penyuwunan supados kula lebda ngrebat wangsul Sekar Dewarna saking taning Prabu Rahwana Kiai. Leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang Kampi Permuja, aturmu wis tak tampa semendang ora karempit. Kanthi Kembang Dewarna penepesaning Balawanara diga dening Rahwana, aku uga melu prihatin Permuja. Pancen temen-temen oleh Prabu Rahwana ngudi marang sinaning Gustiku Prabu Rama sawadya balane. Iya, Permuja tak tampa kang dadi aturmu. Sak bisa-bisaku aku bakal sabiyantu marang sira. Urip kasembadan pangudimu nggone bakal ngrebut bali Kembang Dewarna. Waduh, Kiai sesembahan kula ngaturaken genging panuwun dene Paduka kepareng badhe sabiyantu dhumateng kula Kiai. Sumurupa Permuja, negara Ngalengka kuwi negara gedhe tur batenge kuat. Persasat pager dengkul mubeng. Wektu iki kang dianggep mungsuh bebuyutan kuwi sinuwun Prabu Rama, utamane para Rewanda. Janji ana kumliwering kethek mesti dipateni. Mongko sira iku wanara. Mula supaya aja ngawestarani, kudune sira aja wujud wanara, kudu wujud menungsa lumrah Permuja. Ya jagat Dewa Bathara. Waduh, Kiai. Lajeng kados pundi anggen kula saged wujud menungsa. Kula namung pasrah dhumateng Paduka Kiai Semar. Iya Permuja iya.
Muga ana keparingi Gusti kang nyipta jagat. Sira tak suwunake marang pangeran supaya bisa wujud menungso kanthi tak puja dina iki. Mangsa bareng Kyai. Tansah marapan uring suksema. Sinukmaya winahya ing ngasepi. Sinimpeng telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyep layape ngaluyup pinepesating spena sumusuting rasa jati mangkala Sang Hyang Ismaya katil sampun mangsa semedi kanthi asta ngremet ponang kuncung sanalika ana kaelokan kang ngersakake dening Kyai Sata Gusti Kang Nyipta Jagat tansah angudane nindadak sakala. Sang Prawaja pinuja jleg dadi sate ingkang pekik warnane. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung sabarang katulukir moyak mayik Pramuja iki dadi bejamu ya nggih dene penyuwun kemarang Kang Nyipta Jagat kaiden Pramuja waduh pekulun kula ngaturaken genging panuwun dene kula sampun saged wujud kados mekaten lantaran saking paduka Kyai Semar. Iya padha-padha. Wah, Bapak ampuh ya, Truk. Ki mau rewanda dipuja dadi manungsa bagus. Waduh. Jan kakekne metu dayane ya, Gong. Ngremet kuncung nyuwun karo Gusti kok dikeparingake jleg dadi satriya bagus. Jan mengin-mengini. Lah iya bapak ki dandani anake wong ki apik lho. Anake dhewe teng celoneh. Sirambet jaji. Mbak aku dipuja ta, Pak? Malah iso rasah. Narima ing pandum. Aku bagus no, Pak. Aku tak ngarah putri meneh, Pak. Aduh. Putri ngendi? Aku meri karo sing gambang cekake. Kudu entuk ra ketang cah ngendi. Surasah gandeng kowe wis wujud bagus mongko lantaran tak puja mula wektu iki sira kekasih Bambang Pujadewa ya nggih kula nuwun inggih ngestokaken dawuh kula namipun Bambang Pujadewa iya wis ayo enggal budal marang Praja Ngalengka aku bakal ngawat-awati monggo kula dherekaken Kyai leng-lenging triya mangu-mangu
nyat langening kalang yuang naglar pandang muncar mung sira sangtuk ing arum hilini manis hambal bermering kang cepo menika anak Prabu sampun kundur dhateng kraton daya-daya pun bapa Cemadong dawuh kados pundi anggen paduka anak Prabu Ngupati Sekardiwarna menapa sampun angsal damel nggih anak Prabu nggih paman patih ento pangestu sampeyan kula pun kelakon boyong kembang Dewarta saking tanganing Kakang Daneswara kanthi kula bergadah kembang Dewarta padha karo kula pun ngregem patining Rama sak munyuk-munyuke man inggih nggih anak Prabu nderek bingah so syukur dene Kang Raka Bathara Daneswara sabiyantu dhumateng anak Prabu ketitik karsa maringaken Sekardiwarna dhumateng paduka anak Prabu diwenehke pripun angsal niki kula rewangi adu otot kalih Kakang Daneswara ampun kula rebat pangeh kula angsal damel ngaten nggih sampeyan rasa mikir entuk kula kembang niki mawi cara pripun sing baku kula pun entuk gawe inggih nggih anak Prabu kepara kula titip kembang niki sampeyan simpen nggih paman mang simpen sing primpen ampun to sing menungso napa buta godhong kayu kemawon pisan ora kena ngerti yen sampeyan kulitipi kembang Dewarna niki mekaten nggih mila kembang niki sampeyan gawa teng kepatihan mriku sabab yen kula sing gawa mesti konangan kalih Rama sawadya balane jalaran wedhus Gunawan mesti kandha kalih Rama yen kula gawa Dewarna inggih nggih kanthi awarating manah nun inggih ngestokaken paduka anak Prabu keparengipun bapa nyuwun Sekar saha badhe kula beta wangsul dhumateng kepatihan monggo sampeyan tampa paman gunjang sing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh kandrum
sabarang kaltulu uger moyak mayik gandeng sampun nampi Sekar Dewarna nggih keparengipun bapa nyuwun pamit wangsa dhateng Purwadikaran nggih duga-duga digawa ngati-ati aja nganti lali wanti-wanti weling kula kembang niki sampun ngantos ical iki kanthi kembang niki ilang niku sami kalian paman Patih kelangan nyawa mudeng inggih mugi-mugi pun Bapak pinter nyingitaken Sekar menika anak Prabu parengipun Bapak nyuwun pamit wangsul dhateng kepatihan tuli badhe nyimen Sekar Dewarna menika anak Prabu mongso bareng oleh sampeyan ngreksa paman Patih. Tuku bocah bagus Megananda sumusul marang lakune keng Eyang ana apa nggih. Eyang Patih kula sanget welas dhumateng Eyang Patih sampun sepuh kadawan ngasta Sekar Dewarna kadawan nyimpen. Ing menika Gandeng Rama sampun paring dawuh icaling Sekar sami kali ical nyawanipun Eyang Patih. Mbok inggih Eyang kepareng Sekar klebetanipun kemawon kula ing tasih mudha tasih jangkep ingetan kula Eyang wis nggih raja sing nampa dawuh iki pun Eyang mung kalinari bejaning uripku ya nggih yen pancen Gusti sing paringake aku sih momong marang anak putu tak kira ora bakal kewan aku nyimpen kembang Dewarna. Waduh Eyang Patih paduka menika sepuh sampun lalen wis nggih wis dongakno muga-muga aku aja nganti kelendran nggonku nyimpen kembang Dewarna. Oh inggih Hyang ngatos-atos dongamu kang tak jaluk nggih. Kentonging Palwapindha wangsiting kakung karagan panjrah sabdaning sata kakuluruk asahuran samono panmeh rahino meko pangkaton sumirat wetahan soroting haruno lerne traning sarirapu lumampah
duwe randungan Sang Patih Prahasta semedya kundur marang dalem watian Purwadikaran sinigek kang lemamah digendya kang minulus ing mangke datan kadya wonten ing dalem kapatian nenggih Sang Nyai Patih Pinrak lenggah ketingal sumorot bang-bang wetan mangguning dias puminanguning manungsa ngingal mungusik kewala pajar wulan ing ratri taranggana tan wonten sumewa kang kawrayan hamung beninging cipta cahya yang rawing kanedeng dadari sumeblak padhang kiblating paningal tinonton sang saya katon manising ulak seming Hyang Candra Cinandra ayah Surya kenya remaja kang tinari krama hima-himando sami sumiri kaya-kaya datli semring sang ratuning dalu terus naratasar gumancumu biar ginelar inding Cakrawala gunung-gunung datang ngale lelengkai kaya ginambar hanggal biru binabar jajar-jarut kediting langit pindha lungidan rinengga roning kayaning pating garembel gegerombolan ules-wiles tiyayah pinulas imbangi argaing niku wonten kasatring sakalangkung indah yasaning sarga Prabu Sumeli awaston dalem patianing Purwadikaran tenging mendhapi wonten manuk antara indemina kejuwitaning kepatian aning menika garwaning Patih Prahasta sesilih Dewi Suweni pinarak lenggah sineba sanggih para mban ing bates angan-angan dipun Patih Prahasta kaiden marang kang hanyipta jagat ketika sampun keparang rawuh kondur marang ingkang saten Purwadikaran inggih Patih Prahasta manjinging pendapi kadodo sang Dewi Suweni sigra nyembah sesedoan anglengaken dhateng kang Raka Patih Prahasta mes seming pardaya sang Patih Prahasta muningani dhateng kang Garo Dewi Suweni ing tuhu bekti dhateng kakung teka mangkono wijine ngatur sang Dewi Suweni kunjuk dhateng Raka Patih Prahasta
Mung sira sang tuwing ngarep manulis hamba leber meringkang cipta sumrambah weh prengki promosetyas manekung Jahniyah ning talaga kadilangit Mambantang pasulana pamaneka Wintang tuliwa kusumaya semawur lumrap kang sekar kadijalada Menika Raden Patih sampun kundur. Iya Yai Dewi Suweni pun kakang wis kundur nggone Sibono Kraton Ngalengka Nyai. Kula nuwun sewu. Teka ing mestaka paduka ketingal wonten sorot anelai. Menika sorotipun menapa Raden? Sumurupa Nyai. Iki soroting kembang Dewa Retna. Kembang iki saka anak Prabu Rahwana. Dititipake marang pun kakang supaya disingitake utawa dipapanake ana ing dalem kepatihan Purwadikaran pamrih ben ora disemurupi sapa wae jalaran kembang iki saka adoh pinanggani yaiku saka ing Kayangan Puspawedhar. Nuwun sewu Raden Patih. Sabab menapa mboten dipun papanaken wonten kedhaton Ngalengka kemawon to Raden?
karaton ngalang akeh kang padha saba kayata para putrane anak Prabu Rahwana mengko yen para putra weruh kembang kang endahe ora ana sing madani ora wurung kewetu tembunge bakal nyuwun kembang iki mongko anak Prabu wis paring dawuh sapa wae ora kena nyumurupi kembang iki sakliyane pun kakang lawan sira Yai Suweni mekaten Raden iya gandeng bab nggon nyimpen kuwi luwih rapet wong wadon tinimbang wong lanang mula Nyai pun kakang titip kembang iki tumuli singitna marang papan kang ndelik klebu aku dhewe aja nganti nyumurupi nggonmu nyingitake Nyai nyuwat langening kalang nyewana kelar pandan muncar dina nek koneng surem sara tetan padang kasolan pajaring purnaming kekono dasare mungsa katiga himohana winging ujung ancala nulinggih ngestakaken dawuh mugi enggal dipun paringaken Raden mara tampanana pun kakang bakal manjing marang pamelengan nuhun jiban manembah marang pangeran Yayi ngestakaken dawuh Raden ngemben kula wonten dawuh lan bocah ngemben kula wonten dawuh aku wis ngasta kembang Duryudana wis tak anggo cundhuk ora bakal tak papanke marang papan liya aja nganti kembang pisah lawan aku mau bakal tak anggo cundhuk ing selawase piye oh inggih semangga Gusti Putri wanti-wanti marang sira sekloron aja nganti bab iki kawruhan dening liyane sira wong loro iki sabab iki gawat Nyai oh inggih kula badhe kendel boten badhe sabawa dumateng tiyang sanes nggih kula iki badhe nderek ngreksa Gusti Putri sampun ngantos kawuningan dhateng sanes aku bakal manjing ing papreman biyeng mban monggo kula dherekaken
ning driya mangun kong kantuan rimeng wong lelena tanpa kandhen yen tantusa mengku sang dyah upama Bambang Pujadewa iki wis teka laladan negara Ngalengka inggih Kyai gandeng sira iku darbe kaluwihan nggon pangganda mara coba empakno panggandanmu wektu iki kembange ana ning endi ngestakaken dawuh Kyai kadangmu padha waranten becik desa hamendemo haris Kyai Semar piye Pujadewa sareng kula mata aji penggandan sekaripun mapan ing sisih ler wetan nika Kyai mapan ing sisih ler wetan kae nulinggih kaluhuran kae jenenge kasatriyan Purwadikaran kuwi daleme Raden Patih Prahasta yen ngono sira kudu bisa manji kedaton kasatriyan kono ya mung kudu ngati-ati Pujadewa lakumu aja nganti disemurupi marang sapa wae mekaten iya nggih supados mboten kesumerpan tiyang sanes kedah kados pundi kula pasrah dumateng paduka Kyai mengkono inggih ya gandeng pager betenge dhuwur kudu diwiradati ayo tutna sak lakuku monggo Kyai kowe nyum